Kambang merupakan taman terbesar di Kota Solo. Hamparan hijau pepohonan yang dikenal dengan Park Bush difungsikan sebagai paru-paru kota. Terdapat juga taman air yang biasa dikenal dengan Partinitun. Adanya hewan yang dilepas bebas di taman ini menjadikan daya tarik tersendiri bagi wisatawan. Meskipun saat ini sedang masa pandemi, tak perlu khawatir karena Taman Balai Kambang tetap terjaga keasriannya. Taman Balai Kambang merupakan taman terbesar di Kota Solo. Hamparan hijau pepohonan yang dikenal dengan Park Bush difungsikan sebagai paru-paru kota. Terdapat juga taman air yang biasa dikenal dengan Partinitun. Sentana ning rojo dur lho Kang wis padha marak ngabiyantara padha lenggah Kang Prayoga ibune Danwasmur jeneng Mara wis nderek lenggah tenangkil ana ing Pandhapa Agung ing Panjalu Morake sira munjuk matur kabeh para mban cetibyada kang mapan ana ing Wisma Kaputren ibu. Inggih Kanjeng Sira. Sedaya para abdi, sedaya para ampir sami ngaturaken sungkem wonten ngersa panjenengan. Sedaya sami sayuk rukun awet kula anggenipun maringi pangertosan Kanjeng. Ibu le. Sanajan to jeneng para ukun duwe panguwasa ing Panjalu. Nanging jeneng para jasa kumawasa. Sira kudu bisa nggawe ayem ing kabeh para putri kang mapan ing Panjalu aja dadi momok ing para putri. Mekaten
Kulo namung nyendikani menapa ingkang dados dawuh panjenengan Kanjeng. Lenggah kang. Ingkang pantes kulo aturaken ingkang boten badhe kulo tilar Kanjeng. Bagyo mulya rasaku. Aku kagungan garwa jeneng Para. Lenggah kang rayu. Mangestaken dawuh Kanjeng Sinuwun. Boweres. Boten ateges kula kapitambuh. Nanging kula badhe mundhut pirsa. Sadaya para sentana ingkang ngabiyantara wonten ing negari Panjalu menika saestu nyengkuyung anggen kula jemejer dados nalendra ing Panjalu menapa mboten? Cetanipun mekaten nak. Sang Prabu. Menawi sedaya para nayaka praja estu-estu nyengkuyung ateging Panjalu. Namung kata saderengipun bapa munjuk mekaten. Kula menika nyawang wiwit prakta ing surya ngantos angsur ping surya wonten kilan mekaten. Saya-saya ngendhanu ipun wonten menapa Ger Prabu? Bapa Resi. Estunipun kula kados-kados sampun mboten kuwagang Rat Pradata wonten ing negari Panjalu. Lho. Kok ngaten? Nggih. Nanaripun. Kula aturi mirsani menawi kula sampun kagungan putra ingkang dungkap tataraning diwasa. Wontenipun Danu Asmara. Ingkang piyambakipun sampun kebak ing pasinaon perkawis tata keprajan saha olaing kaprajuritan. Sampun pantes menawi piyambakipun dados pengayoman wonten ing negari Panjalu. Pramila pun. Lan sira pati. Menawi kula kagungan wawasan kulo nggadai kapinginan, kulo kepingin sangat ngenomaken paprintahan ing negari Panjalu. Sekintenipun, saking pamawasipun Bapa Resi kados pun. Menika, saking pamawasipun Bapa, mboten beh, namung mekateno. Saksampunipun mirsani putra pun Danu. Asmara. Asmara menika cetha-cetha badhe majaraken ing Panjalu. Menawi badhe yang namung praja menapa ing mangkenipun mboten badhe ngismaken Sang Prabu. Nalaripun mekaten lho, menika sampun yuswa. Nggih. Sampun yuswa tantunipun cara pantunipun menika tatapun dikro. Nggih. Ning kenging menapa? Nggih anak Prabu, mbok inggih ya. Ingkang putra menika age-age kasengkak nang luhur. Oh, mekaten. Nggih. Patino to, Bro? Sabda timbalan. Yen to jeneng ingsun ngersakake ngenomake paprintahan ing negara Panjalu. Iri. Sangka pamawasira kaya piye? Menika sayogi. Kuntaping pawartos ing jawinipun Kadipaten Panjalu benjang menopo keng putra enggal dipun sengkakan ngaluhur ngelerek lenggah dalem dampar maisondan. Lunggu Kang Prayu. Iya sendiko sabda dalem sinuwun. Upo mengsun bakang nomake projo ngono kepiye sengko pamawasira. Kula namung mangayu bagyo awet menika sampun leres ingkang putra sampun dewasa anggenipun sinau tata praja ngeret dumateng sedaya para kawula kados-kados sampun saged sinuwun kaya Darwati dawuh dalem saumpama Arakanta ndak sengkakake ngaluhur dadi adipati anom ing Panjalu apa sekirane kuwi ya sarujuk kemawon Romo kaya ngono ayu ten. Danu Asmara. Satimbalan sinuwun Prabu.
jeneng para bakal ingsun winisuda ing tembe. Ing tembe sira nglintir keprabon ing Panjalu. Apa sekirane sira wis sumadya, Tole? Nuwun sewu, Sinten Prabu. Kula menika tasih rumas kirang anggenipun kula ngangsu kaweruh lan kirang anggenipun wawasan srawung kalian kawula. Kula tasih atrih Rama Prabu. Kaya ngono kuwi tegese ambeking sinatriya. Kaya ngono kuwi ambeke wong kang bakal dadi pengayoman. Dan wasmur katimbalan Rama Pirsa. Rama Pirsa yen to satemene jeneng para wis kuwaga dalaran jeneng para wis buntas sing kaweruh nenangi olahe toto keprajak sepisan. Tapi sira wasis mlengkep ing olahe Bilaraga olahe keprajak sira wis mumpun mulo ing rikalenggan iki ingsun Nalendra ing Panjalu dawuh marang Danu Asmara ya putraku rikalenggan iki ndak winisuda dadi adipati ana. Inggih, Sinuwun Prabu. Kula estakaken dawuh. Sadurunge jeneng para dadi pengayoman ana ing negara Pandal. Pitungkasing rama. Yen to sira dadi pengayoman ana ing Pandal, kudu bisa ngayomi kabeh para kawula. Sira aja gawe tintriming kawula, nanging gawe yo ayeming kabeh para kawula. Apa meneh, Dul? Negara Panjalu isih ana araridu sing durung bisa rampung. Kurasen bondo donya ing negara Panjalu dumno kabeh para kawula kang padha nandhang cencikrangan. Inggih, Rama. Bapa. Sasampunipun kula winisuda dumateng putra kula pun Danu Asmara. Iye. Menapa tasih wonten kirangipun? Anggen kula mitungkas dumateng putra kula. Menika mboten wonten ingkang cewet, mboten wonten ingkang dicer. Mekaten sedaya sampun katerpaken dening ingkang putra pun Danu. Dadak wonten sowanipun Raka Adipati saking Sukodono. Inggih. Hong. Raka Adipati. Kang Mas Prabu. Amit pasang kaliman tabik linabetna ing iladuni. Mekaten. Dumawaing tawang kuwang. Iki salam taklim kula kemawon kunjuk saha kula tampi tangan kekalih sabda pangandika panjenengan Kamas Prabu. Dawuh sesami sami. Kadinyaren Janur Gunung. Panjenengan rawuh wonten ing pandhapi ing Panjalu mboten paring cecala langkung rumiyin. Utusan gandhek sakembaran menapa malih layang Ibran ingkang tumuju wonten ing Panjalu. Estripun wonten kawigatosan menapa? Ih, namung kanthi atur waloka kemawon. Menapa to sebabipun kula mboten
atur cecolo anggen kula sowan jalaran para prajurit ing Sukodono wedal dinten sak menika samiya nandhang sesakit tuh nggih esuk lara sore tumkating praloyo sababipun menapa kosok langsung pun mekaten ibaratipun kenging panandhang pagebluk pagebluk nggih lajeng mboten namung menika kados dene kula menika wanti dalu enjing siang menawi siang kula menika datan purun anedo dalu datan bisa turu kados dene manah kula menika liwung wonten menapa nggih Kang Mas nggih Mbok bilih panjenengan sampun tanggap kula menika dadi bupati senadyan bupati kasep kula niku rak dereng nate sambut jilane akrab oh iya iya paringipun upami wonten keparingipun kula menika badhe sambut silaning akrami syukur bagi panjenenganipun Kang Mas saha Mbak Yu menika ngeparengaken kula badhe nangis nangis kados nan kula mangrabek ngaten to ngaten kemawon kok mubeng to anggenipun panganti menawi panjenengan badhe sambut susilaning akrami putri-putraning pun ratu pundi menawi endang sutaning pandita pundi ing mangkene kula badhe sagah ndodok korinipun monggo kula aturi waluk sanes endang sanes putranipun pandita menawi putri putranipun ratu pundi kados dene widodari tumurun wonten ing Panjalu nggih ingkang dipun westani menika Rekno Sumaning Ayu Darwati Darwati Mas kleresan menawi kados mekaten sinuwun. Ha iya to. Inggih putra sampun dewasa. Dos pundi kok sajak to nak. Menawa kepareng wiye din sakmenika kula nyebat ngrespuh senajan barang kamas kula kalian Mbak Yu Sukarni anu Mbak Yu. Iki. Kula menika garwa Prameswari lho. Nggih. Kecucut kalau mangsanipun kula niku sok guyon. Kok kani nggih. Mboten dados menapa. Saat sampunipun kula saged nampi lereng ing pangandika panjenengan. Perkawis panjenengan badhe ngersakaken dumateng putra kula pun Darwati. Kula tampi tangan kalih. Ibu tampi. Nggih, panjenengan. Kula nggih mekaten ugi. Watatita, kleresan sanget. Joli jempono cacah sekawan. Menika ingkang setunggal. Menika Mas Sumerut. Nggih. Bondo Donya Sukodono menika ingkang kreta nomor 2. Nggih. Menika Wulu Pawetu menika kreta nomor 3. Kang nomor sekawan? Ingkang nomor sekawan menika Jodang Calon. Pinanganten menika Kebak Busana. Menapa kemawon wonten? Pramila, Kang Mas. Parenga kula nyuwun daup-daup. Kira purba wonten kula. Nggih. Nanging wasisa ingkang nglampahi. Leres. Boten dhasen apa? Boten dhasen menapa? Nggih. Jes daya kala wau menawi sampun wonten pasrejukan, kula kinten menika ambabar daya pepadang. Rak ngaten nggih. Nggih. Kula aturi lenggah sawetawis, kula tak nari anak kula. Nggih. Nini. Katimbalan Rama. Rama datan ngambali weca. Jeneng para wis midanget pribadi. Nggih. Mula jeneng sira ndak keparengake atur pawangsulan marang adipati ing Sukodono.
Duh Kanjeng Romo, kepareng matur. Iya. Atur pawengsulanipun Kanjeng Adipati Indra Kumara. Bilih badhe nglamar kalian Darwati. Bener. Kanjeng Romo. Boten kok ateges kula menika nampik kalian Kanjeng Adipati Indra Kumara menika boten. Mbok cobi anggenipun pangandikan komputer niku ora dicatet kalian. Ya kono-kono rada maju. Dalan anggen kula ngadi busana kuwi wis wonten kala wau. Oh iya. Jam tabuh pitu kula sampun. Boten sisah mawon Kanjeng Romo. Kersanipun marem kula atur tindak mriki ngaten. Ya ngene wae benjang menawi to sampun dados garwanipun kula purun caket kalian Kanjeng Adipati Indra Kumara. Yen kesareh. Yen sesuk wis dadi garwane gelem. Celak purun. Sampun pangkate napa? Patih dalem. Waduh, untung dalem. Bayi. Nyuwun pangapunten. Senajan cendhek trembel-trembel kok patih. Oh nggih, pangapunten iku nggih. Enggak. Kula pangling ngangge kacamata. Hayi. Kanjeng Rama. Nini. Ngaten kemawon. Benjang menawi kula sampun tresna kalian kakung kula badhe sagah. Menawi ngaten kula boten kemawon Rama. Garwati. Garwati. Kok ngaten iki Kanjeng Sinuwun? Menika mboten salah kula lho Kanjeng. Kula ngulawentah mboten kados mekaten Kanjeng Adipati. Mas Prabu. Kula nyuwun pangapunten. Mbok pilih ingkang putra kala wau sarudi lulu. Menawi piyambakipun badhe ngendika tresna kalian kula. Senajan to piyambakipun nilaraken pase wagan. Piyambakipun jengkar klepat mbok bilih pekewet. Menawa kepareng kula sumusul. Lho mangke rumiyin Kanjeng. Rumiyin pripun slarak sronta jare. Inggih nanging dipun tata langkung rumiyin. Sampun kesesa. Kula ora maido. Boboting krentek Tresno niku kula ora maid. Nah ingat. Pratelanipun putra kula pun Darwati. Menawi piyambakipun dereng saged ngladosi dumateng kakung, saha dereng wonten kakung ingkang saged ngratoni dumateng raosipun anak kula pun Darwati. Mangke rumiyin. Nggih. Menawa wonten lampahan yen to bandhe kalah rawesi. Iye, menika kang putra putri. Kekiranipun anggenipun paring jarwo dumateng kakung putra nggih kirang cetha, kirang gamblang. Menawi mboten keparangaken mangke rumiyin. Sak wingking kula menika sampun cepak jogang jeru. Tumbak pating serangap. Pedang pating sliwer. Kula lari wonten ing dari Panjalu. Ngono. Waduh, iblis! Perang kula kali sampean sing keri. Sampean kula tinggal di waung. Niku bareng perang prajurit ini. Kados pundi, Boboros? Kepareng kula badhe nyuwak wontenipun Adipati. Oh, kiring mangkinipun mboten kelampan yang mangke kula aturaken dateng. Sing lagi ning kula dateng. Teh, aran kabeh para prajurit. Awat-awatan putra. Ayo ibu. Bener.